bisa saya anggrek rujit ati lewane wong manis omong gumantel ing panduking netra lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu kok kompak to Mas? Ayo piye wae pancen latihan rong dina telung kesuk kok. Heeh, sampe tangane telusupen iki. Ora trimo telusupen. Ya. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa kecundaan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku Wijaya Putra ayo saben dina wong bagus lit-litan bisa ali saya anggrek rujit hati lewat manis tansah gumantel ing tanduking netra apa tega sirakan citra ing janji lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu piye to penak to alhamdulillah atur ya niki sound sistemnya saking pundi tambah Nur DKS Audio Masya Allah terima kasih nggih Kang Mas ya awake dhewe ngono-ngono ku ya ora tau ngopahi DKS mboten ya oh niki belas sampean nyuwun pirsa to
nggih ta Mas. Ora Ora, biar Blas. tapi ra tau diopahi tapi diopahi. Nyuwun opah. Ora. Ora. Ya usung-usunge kuwi lho. Oh. Mongko Kang Mas katresnanku pesane Junda setiamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Lho, iki nyapa iki? Aku kok ngerono nyapa? Tenan iye. Masa aku kok Ayo engko wae. sing